Eling ngono. Tembunge wong tuwa-tuwa mbiyen. Urip ki mung mampir ngombe. Aja sok mandhek. Engko ndak ngrekoso. Mula ayo ditutuk-tutuke. Aku wis ora ngombe Kakang Wrisrawa ki. Ora gawe gelane wong tuwa lho. Ado-ado aku saka kono mlayu mrene mergo kangen karo kowe kepengin sambet jago ngomongan sing apik-apik. Wong ngomong kuwi ora disogok nganggo kaya ngene iki omane ora kendel. Kowe ya iso mbukak apa sing tok singitke ning atimu, aku iso mbukak apa sing tak singitke ning atimu kabeh los. Loro-lorone ora ana sing ditutup-tutupi. Ayo. Aku sih ya. Aku wis ora. Aku sih separuhku gek kowe men gayeng. Aku wis ora aja kaya ngono. Kowe nek ketemu karo kanca kagem. Rawani ora ngene iki. Rikat lambang rata tan bantara prateng sukuning arga ram kang tumingal Koko Prabu
Ingkang rayi ngarep burujipun Setyaki Jemadung dawuh. Direwanter anggen paduka ngawe dhateng ing rayipun Setyaki. Setyaki wonten timbalan. Ora ana ingkang pinindeng sarta kapilih dening Nata Ndarawati kejaba mung sira yayi ingkang bakal ngrewangi lawan pun Kakang bakal angkating pun Kakang marang praja ing Ngastina. Sowan Yayi Prabu ing Ngastina nanjake lawan negara Ngastina lan Indraprastha sakjajane. Kepareng paduka Siadi ingkang bakal ndak kanthi minangka kusir. Lah paduka ingkang paring dawuh ingkang rayipun Setyaki mboten badhe madal dawuh. Namung sendika ndederek. Setyaki wonten timbalan. Bakal angkating pun Kakang marang praja Ngastina iki mengko Siadi ingkang kinarya kusir. Nanging aja mbok sepelekke sabab Siadi ingkang bakal mangerteni lumadining lelakon srana Siadi madeg dadi kusir ing pun Kakang. Liripun kados pundi diri paduka Kanjeng Koko Prabu paring dawuh mekaten. Setyaki. Kreta Kyai Jaladara tinarik kuda catur cacahe. Warnane abang ireng kuning kelawan putih. Mara gage wis padakna. Yen to laku ning kreta iki mengko tinarik kuda ingkang ulese putih tegese Yai Prabu Duryudana lan sak kurawane ngiklasake maringake negara Ngastina kelawan Indraprastha sakjajane marang panguwasaning para Pandhawa. Nanging yen to laku ning rata iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang tegese ora bakal bisa diselaki meneh. Bakal dumadi pecah perang donya ingkang kaping 4 ya kuwi winastan Bratayuda Jaya Binangun. Nyuwun pamunten. Saderengipun Koko Prabu bidhal wonten negari Ngastina paring dawuh perang donya ing angka sekawan menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun priksa perang donya menika wonten pinten. Miturut jangka ana 12 jangka lho. Lho nggih. Wonten 12. Miturut jangka ana 12. Nanging ingkang lumadi lagi 4 ya kuwi 1 ingkang winastan pamuksa. Pamuksa menika, pamuksa kuwi perange negara Ngastina kelawan Pringgondani. Do ingkang ngasta negara Ngastina kuwi Paman Prambudewayana lumawan alindring Pringgondani awarni Diyu ya kuwi ingkang jejuluk Prabu Tremboko. Dene ingkang angka 2 perang donya ingkang angka 2 sinebut Guntarayana. Guntarayana menika perangipun sinten? Guntarayana kuwi perange kadangku Yayi Janaka nalika madeg Brahmana ing Indrakela peparep Begawan Ciptaning. Lumawan Alindra ing Mantaka Prabu Newata kawaca anggone manglurah Suralaya. Lajeng angka 3, sing angka 3 kuwi mbiyen melu. Lha inggih. Wisnas Gojali Suta. Gojali Suta. Gojali kuwi bapak Suta kuwi anak. Peranging Nalindra Ndarawati pun Kakang dhewe kelawan Atmajaku Nalindra Traju Trisna Setija Bama Narakasura. Dene perang ing angka 4 ya kuwi winastan Bratayuda Jaya Binangun. Mula kang saka kuwi Setyaki. Ayo tak kanthi manjing wahananing rata. Siadi manjing ana ing pakusiran. Waspadakna laku ning kreta iki mengko yen tinarik kuda ules putih tegese Bratayuda cabar. Nanging yen laku ning rata Kyai Jaladara iki mengko tinarik kuda ingkang ulese abang. Setyaki. Balining pun Kakang ana ing praja ing Wirata, tata-tata sanapta ing gati sawiga ing diranganti kadangku para Pandhawa. Ya kuwi nyabrang perang gedhe Bratayuda ning Tegal Kurukasetra. Menawi kula mekaten Koko Prabu suwawi kula dherekaken manjing wahananing rata Dimas kadangipun Kakang ayo manjing rata Kyai Jaladara Setyaki.
Nadan kreta sanes yasaning menungsa nanging keng yasa tuhu para Jawata nenggih empu anggonjali tuwin empu ramadi genya mandhe wonten luhuring mega malak. Pramila datana momoga lamun sadaya piranti sarandunging kreta dudu selamaking wesi nanging rajaning wesi miwah wesi pepedhingan. Kreta winangun pagedhongan kanan kiring sinung cendhela mawi gedhah linangse sutra maneka warna. Marmo lamun kinarya lumampah bantering rata mongko katiuping samirana rimbyak kaya ngawi-awi. Pagedhonganing kreta linuruban cindhe wilis ingkang kinarya wengku ineping pintu tuhu kencana mulya pinathik ing Mutyaradi. Inten Jamrut binesti hergeni ingkang kinarya upurengganipun. Siraping kreta sisih ing Mina Jaladri. Mila yen kasrating Sang Hyang Basanta yayah srengenge kembar sewu. Pancatan wesi mangambal paku jamur wesi pulosani indenge wesi balitung wengkuning ruda wesi mangangkang mendhat sarata cetha dureng yen kinarya lumampah ngambar gandane pindha prayangan sakinggiling pagedhongan sinung kencana pindha awak sarpa sak kembaran marep mungkur pedhit kekalih amulet nyawiji kinancing mutiara sakwarih gedhene mendhating ruda mahanani membating naga yayah Sang Hyang Nagaraja nganglang bawana. Kreta tinarik kuda catur. Kreta tinarik tuda catur. Awarni abang, ireng, kuning lan putih. Ing abang nama Kyai Brapuspa asale saka jagat kidul. Peparingane Sang Hyang Brahma. Dadya duwe pangwasa bisa nasak uruping dahana ngayomi sangga Sangya Prarewangi. Ingkang ireng nama Kyai Sukanta asale saka jagat lor. Peparingane Sang Hyang Basuki. Daya pangwasane bisa ambles ing bumi ngayomi Sangya Prarewangi. Ingkang kuning nama Kyai Sonya Sekti asale saka jagat kulon. Peparingane Sang Hyang Maya darbi kasekten bisa ngambah lumahing toya telenging samudra tan prabeda ing daratan ngayomi Sangya Prarewangi. Ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha asale saka jagat wetan. Peparingane Sang Hyang Wisnu saged ngambah dirgantara ngayomi Sangya Prarewangi. O sampet busananing turangga apus buntut pusparaga lapak baludra rekta cineplok-ceplok rukmi sarya pindha sekar duren. Trapa ngadi kinancing yet adaman wesi kuning. Cecunduk inten ngrompya kapindha sekar glagah. Pramila lamun kuda lumajar kasrating Bagaskara gebyar yayah daru tetarungan. Kekalung grembyang sak kembaran irnunce kencana swidak sisih. Lamun prijala mampah lelewaning kuda jalari krincinging kumrompyang pindha cara balen. Dasar turangga catur padha sektine tau tatih sinabetaking Madyalaga sisip jemparing nusup kukusing Sendawa tawa tawi tawar tanana gegaman kang tumama. Kusir wis sinasmitan manjing ana ing papane. Panongsong wis sinasmitan. Sanata Prabu Sri Bathara Kresna Gya manjing jroning pagedhongan rata. Panongso ngegarake songsong kusir mekak kendali ngayatake sambuk sepirata dawaning sambuk watara wolung depa ngayang yen ngadeg kaya teja yen mlengkung kaya kuwung membat mentul ponang cemedhi turangga mulatke blating sambuk pindha sakala kuping jewiping mripit jerik untu mringis buntut jentar suku mancat duna dungkap panyambuking kusir kenging pok ganteng kuga manjing imoy mantaka. Pukulun kan wong kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kresna Luntama. Pangestu Lun Tampanana. Kula pundi nggo jimat. Pukulun Bathara Janaka kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya.
Kresna ulun tampa pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat pukulun Rama Parasu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya Kresna tak tampa pangestu ulun tampanana kula pun dinggo jimat dayanana ing ngasantosan. Nyun pangapunten pukulun. Saestu adamel kejot araos sing manahipun ingkang wayah ing Darawati dene lampahing kreta Kyai Jaradara katrenjuh tindakipun Jawata catur cacahipun. Mengku suraos ing kados pundi keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Saha mastuti dhateng sabda pangandika paduka Hyang Adi Pukulun Narada. Wah ngene ya, Nger. Aja kaget. Apa to sababe dene panjenengan ulun merpeki lawan laku kreta Kyai Jaladara? Saiki pancen mundhi timbalaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Jatimurti. Yen ta dina samengko kita ingkang bakal katandha lumadining lelakon ana ing jagat. Nggon kita dadi duta pengawaning para Pandhawa, anjabel negara Ngastina lan Ngendraprasta sak jajane iki mengko. Kinarya duta pamungkas. Yen ta Duryudana iki mengko cukeng adreng kuwi negara Ngastina lan Ngendraprasta tegese Bratayuda bakal lakon. Nanging yen Duryudana maringake utawa menehake negara marang panguwasaning para Pandhawa ateges kodrating jagat ora bakal lumadi tegese Bratayuda ora bakal lakon. Mekaten pukulun. Iya. Mula kang sanga kuwi Jawata cacur ulun Bathara Kanwa Janaka lan Rama Parasu mangko kinarya saksi tama bakal angkat kita menyang negara Ngastina minangka dadi duta pengawaning Pandhawa ngene jabal negara Ngastina. Menawi mekaten menapa mboten langkung prayogi paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Narada, Pukulun Bathara Kanwa, Pukulun Bathara Janaka lan Rama Parasu nunggal sakrata wonten kreta Kyai Jaladara. Ah, dalah. Yen ngono malah luwih prayoga. Tegese ora bakal ana ingkang budal dhewe-dhewe tegese Jawata catur kabeh ulun Kanwa Janaka lan Rama Parasu manjing ana ing Jaladara bareng sak laku jantra kita. Ya mung sawise kita engko mlebu negara Ngastina, ulun mung ngawat-awati saka Dirgantara ya Kresna. Monggo pukulun katrimapan wonten mahananing rata. Ah ya wis Kresna ngono luwih prayoga ya, Nger. Sridina ning pasewakan Sridina ning pasewakan Rato
Daturaya negari Ngastina. Nata Ngastina Prabu Duryudana wis kepareng lenggah madaning dampar. Sineba sangganing para punggawa nayaka miwah sesepuh praja ing Ngastina. Sedaya katingal gelar madyaning Daturaya parandening mangke katingal tidhem jinem. Tanana ing samyanya bawa kaprebawan. Renguning pasuryan nata ing Astina Prabu Duryudana krana jibeg bebeke galih menggalihaken kawontenan lumadining Bratayuda Jaya binangun. Dadya kodhong sutaning galih nata Ngastina sampun ketingal lenggah madaning dampar. Parandening mangke Sang Mahatmursi Wara Bisma Narendring Mandaraka Pandhita ing Sukalima tuwin Narpati ngawangga angrantu dhateng sabdaning nata ing Astina. Sampun sawetawis datan kepareng medhar pangandikan amung sakedhap unjal huswa manteng pamandenging netra nata Ngastina dhateng sanggeng ing samya lenggah paradene dereng kepareng medhar pangandikan dupi midhangeteng ora bendhe munya mangungkung dadya gurawalaning galih sanata Prabu Duryudana mila sigra lon-lonan medhar pangandikan tinampi sanggaring para ingkang lenggah dadya manungsa jiling pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lesan. Astina Maha Prabu Duryudana Mangadiluwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara yang Kanjeng Hyang Mahatmursi Wara Bisma kawontenaning kados mekaten andadosaken jibeg bebeg raosing manah kula ngemuti
Sampun wonten kalih duta pengawaning Pandhawa Paman Prabu Pancala miwah Kanjeng Bibi Kunti Talibrata. Putu Prabu wonten timbalan ingkang bakal ndak takokake perkara dutaning Pandhawa ingkang wis rambah kaping 2. Ya kuwi anak Prabu Drupada kelawan Kunti Talibrata ingkang satemene kuwi wong atuwamu dhewe. Nanging kaya ngapa to kageting penggaling pune yang Ketal Kandha bareng nyumurpi marang kahananmu ingkang paribasane singlar saka tataning budaya sarta unggah-ungguh kanalindranmu bebasan ing atase nalindring Pancala kuwi klebu wong atuwamu dhewe. Ora mbok anggep ana ing negara Ngastina nganti keplayu saka negara Ngastina dene ingkang angka 2 ya kuwi wong atuwamu dhewe kang kuwi dadi wong tuane Pandhawa ya kuwi si Kunti Talibrata. Bawane Punti kuwi putri linuhur, putri saka negara Mandura, dasare Garwanata. Ya nadyan garwane wis ora ana nanging sak ora-orane Dewi Kunti Talibrata kuwi suwijining piyayi luhur ingkang jagat nganti keberbeken marang umandang asmane Dewi Kunti. Nanging paribasan ana negara Ngastina mbok anggep kaya dene sarah mungguing lautan wastra lungset ana ing sampiran. Ora mbok anggep paribasane Dewi Kunti mbane kaya wong paporiman ngulandara, kaya wong jalmawanan ingkang sowane ana negara Ngastina mung kepengin nanjake marang negarane Duryudana ya kuwi Ngendraprasta lan Ngastina sakjajane. Apa bakal bari marang panguasane anak-anake apa ora? Sak temene cukup paring pangandikan nanging paribasane ora mbok anggep nganti Kunti keplayu saka kedaton negara Ngastina. Putu wonten timbalan salukaning para pinter nyebutake sapa ingkang nandur bakal ngunduh, sapa ingkang ngutang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal balekake. Jagat iki wis dadi paseksen. Yen tanduraning Putu Prabu kuwi mengko ala, tukule mesti ora bakal murakapi semono uga. Yen winihe-winih ingkang becik katemane bakal kinarya urip ana ing alam padhang. Nanging wit saka sira Putu Prabu madhep nalindra negara Ngastina, sithik wayahe Bisma durung nate weruh marang lelakoning Putu Prabu ingkang anjoke marang bebener. Upama lho nggih. Nggih. Sira Putu Prabu iki mengko cukeng adreng ngukuhi negara Ngastina lan Ngendraprasta sakjajane. Upama lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun kuwatiring puneyang. Kuwatiring puneyang yen to nganti sira Putu Prabu lan sak Kurawamu ngunduh wa ing pakarti Sri Sirna madyaning pabaratan ing Tegal Kurukasetra. Sapa ing bakal kapitunan? Menika ing nedeng kula gagas. Niku sing lagi kula rembug. Menawi ngantos perang ageng Bratayuda menika kelawampah kula lan sak kadang-kadyan para sata kruha kados pundi anggenipun mlampahi gesang menika. Eyang saenipun negari menika kados pundi? Balekna marang panguwasaning Pandhawa jer Putu Prabu minangka ratu wakil. Putu Prabu kuwi minangka ratu wakil dening Ngastina Ngendraprasta sakjajane kuwi balekna marang panguwasaning Pandhawa. Kang mangkono sira Putu Prabu bakal mbirat pira kae wong kang dadi korban ning perang Bratayuda ingkang ora ngerti kenthang kimuning lakon pojok plereting kahanan. Kabeh padha slamet ora sida mati sia ana ing Tegal Kurukasetra. Inggih. Pamanggihipun paduka Kanjeng Eyang. Lho, wis tak aturake lho, nggih. Wis tak aturake. Sira minangka dadi ratu wakil nglenggana yen to Ngastina kudu bali marang panguwasaning para Pandhawa ingkang sejatine ya mung Pandhawa ingkang duweni hak kewajiban tumrap negara Ngastina lan Ngendraprasta ingkang mbok rebut sarana akal licik mau balekno marang panguwasaning Pandhawa. Jer Pandhawa wis nglakoni paukuman 12 taun dadi buangan ning Wanakamyaka lan dadi wong ngumpetan setahun ana ing negara Wirata mongko ora kawulungan dening para sata Kurawa. Tegese Pandhawa wis pundhat nglakoni paukuman. Wondene wong sing wis nglakoni paukuman kuwi nampa pangluwaran. Pangluwarane Ngendraprasta sakjajane balekno marang panguwasaning para Pandhawa. Munggo kuwi penemuning pun Eyang. Nggih, matur sembah nuwun. Paman Harya Sengguni, kula wonten dawuh nggih.
Pemanggihipun paman kula sejenar kados pundi? Nuwun sewu. Bebasanipun sedumuk bathuk senyari bumi. Tiyang sak jagat menika sampun sami priksa bilih ingkang lenggah dampar keprabon Ngastina menika anak Prabu Duryudana. Tegesipun nadyan para pinter sami nyebataken jengandika menika namung ratu wakil nanging nuwun sewu. Panjenengan ingkang sampun dipun akeni dening jagat Nalindra Ngastina menika Prabu Duryudana menawi ngantos paduka menika maringaken negari menika dhateng panguwaosipun para Pandhawa doh nyana cerak nyana sami mestani menawi paduka menika ratu ingkang jirih getih wedi mati. Bebasanipun kula aturaken ngajeng sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Negari menika kedah dipun totohi mawi muncrating marus lan pencating nyawa. Wonten ing Tegal Kuru Kasetra nggih. Nggih, matur nuwun. Baduna. Wonten dawuh nggih. Baduna badhe paring dawuh menapa? Oh, kula nuwun sewu. Menawi babagan perkawis negari Ngastina menika istrinipun kula mboten menang tumut-tumut duweni ngrembak perkawis negari Ngastina. Jernyatanipun kula menika ngrumaosi namung tiyang dedeple wonten negari Ngastina. Kula sampun kaparingan kanugrahan mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudana wonten Paduka anak Prabu Ngastina. Estunipun wontenipun namung sendika ndederek. Menawi paduka ndangu negara menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa, monggo jer menika sampun dados pemanggihipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Nanging menawi paduka anak Prabu menika badhe ngekahi negari Ngastina lan Ngendraprasta, kula nuwun sewu nggih. Gandeng kula sampun mukti ngawibawa Nyakrawati Mbahudana wonten negari Ngastina. Kaparingan saking paduka anak Prabu Ngastina mila pejah gesangipun ing Bapa ing Sukalima kula sagah dipun nudokaken kinarya cagak tuwaing paduka anak Prabu Duryudana anggenipun lestari ngasta bawat perintah negari Ngastina nggih menika menggah aturipun ing Bapa ing Sukalima. Nggih. Matur sembah nuwun. Rama Prabu wonten dawuh nggih. Rama Prabu salya badhe paring dawuh menapa? Nuwun sewu. Menawi kula katimbalan Rama Prabu panjenengan badhe paring dawuh menapa? Mboten benten kalaturipun Begawan Durna ing Sukalima. Kula menika mboten gadhahi hak ngrembak negari Ngastina. Ewadene paduka anak Prabu Ngastina sampun paring dawuh, Rama Prabu badhe dawuh menapa tegesipun? Kula sampun kaparingan palilah dening anak kula mantu ing Ngastina supados urun penemu udu pemanggih babagan negari Ngastina. Nggih, kula semanggaken. Purbawasa wonten asta paduka Rama Prabu salya ing Mandaraka. Matur sembah nuwun. Mboten badhe kathah-kathah nggih kula munjuk atur. Mboten badhe kula kalang-kalang rembug kula, namung cekak aos kemawon. Menawi anak Prabu Duryudana menika paring dawuh Rama Prabu, pemanggihipun kados pundi? Ngaten. Negari menika mboten perlu dipun palih, negari menika mboten perlu dipun prail-prail. Negari menika mboten perlu dipun dadosaken ajanging pasulayan. Namung supados sak mangke anak Prabu Duryudana menika wilujeng anak-anak kula Pandhawa menika ugi tansah wilujeng negari Ngastina lan Ngendraprasta kaparingaken wetah. Wetah nggih. Mboten sah dipun paru, mboten sah dipun prapat ning wetah kula aturaken ngaturaken dhateng anak kula para Pandhawa. Ngastina wetah, Ngendraprasta wetah. Inggih. Nyun pangapunten. Mesti kemawon tuwuh tandha pitaken salebetipun menggalipun anak kula ing Ngastina. Lho kok ngoten? Ngaten nggih. Pemanggihipun tiyang sepuh kados kula menika ngajab ponakan-ponakan kula menika manggya karukunan. Kula ngajab Kurawa lan Pandhawa menika rukuna sampun ngantos wonten dardah. Mila supados samangke Pandhawa lan Kurawa menika sami rukun, kula menika wantun ngaturaken atur kula ingkang sampun paduka midhangetaken menika kanthi dasar kula wantun ngurbanaken dhateng awak kula. Menapa sababipun jengandika anak Prabu utawi ingkang Rama ing Mandaraka menika matur kados mekaten tuwin panjenengan tertentu wonten tandha pitaken kok wantun ngurbanaken dhateng tiyang sepuh. Nuwun sewu. Panjenengan sampun kuwatos. Menawi panjenengan badhe ndangu ingkang Raka ing Mandaraka, Rama Prabu menawi Ngastina kula aturaken dhateng para Pandhawa, kula mapan wonten ing pundi? Rak ngaten to penggalih panjenengan? Iki napa mboten? Inggih. Lah, ngaten kula badhe matur. Kula menika sampun kawawagen nyawang gelaring jagat,
kula menika sampun kewaregen duwe derajat, duwe pangkat, duwe bondo, duwe donya. Kula menika sampun tuwa urip ana ing alam padang. Jar kula menika sampun sepuh, kula wis tuwa. Wong tuwa nika puruke wonten pundi kejawi amung badhe ngentosi dumugi ning pecah binjang. Mila ngantos kula wantun matur negaring Astina menika kula aturaken dhateng kula aturi ngaturaken dhateng para Pandhawa wetah. Indraprasta kula aturi ngaturaken dhateng para Pandhawa wetah mergi nuwun sewu nggih. Kula wantun ngatur nganten menika krana kula mawi pangorbananipun ing Rama ing Mandaraka menawi anak Prabu ing Astina paring dawuh Rama kula leng mapan wonten pundi sak kadang-kadang para Sata Kurawa. Menawi enjang mangke Ngastina dipun aturaken dhateng para Pandhawa sonten kula lereh keprabon. Sonten Ngastina Indraprasta dipun paringaken dhateng para Pandhawa, enjing kula lereh keprabon. Kula kletak golek papan sing becik, sing apik dienggo mendhita. Kula sampun boten blereng dhateng bondo donya, kula sampun boten blereng dhateng derajat pangkat. Mandaraka sak wetahipun kula aturi ngagem anak kula ing Ngastina, anak Prabu Duryudana miwah sak kurawanipun. Tegesipun jengandika sampun kuwatos. Ngastina Indraprasta bali marang panguwasaning para Pandhawa, Mandaraka mangpek sak kurawane. Menawi jengandika badhe lenggah dampar negari Mandaraka, kula taturaken tangan kula kekalih. Menika nggih pangorbananipun ingkang Rama ing Mandaraka. Anggen kula sampun watun munjuk atur kersanipun anak kula mantu ing Ngastina, anak Prabu Duryudana, supados anak-anak kula Pandhawa lan Kurawa menika sami rukun lair lan batosipun nggih. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang raka ing Ngawangga diagung pangaksami parikedah. Kula tumuntun majeng anggen kula munjuk atur sapaduka Kyai Prabu Ngastina. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga badhe paring dawuh menapa inggih? Estunipun sampun badhe wonten atur ingkang kula aturaken ngersanipun Kyai Prabu Duryudana. Wiwit paduka nimbali lenggahipun Sang Mahatmarsya Ora Bisma tumuntun dumugi Bapa Penemban Durna ing Sukalima, urutipun kedahipun kula ingkang kadangu. Kakang Prabu Karna ing Ngawangga menika badhe gadah pemanggih menapa? Nanging sareng kula antu-antu jebur malembar dhateng Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka. Mboten dados menapa? Mboten dados menapa? Nanging ewone ngatur kula ing badhe kula aturaken dhateng Sapaduka Kyai Prabu Duryudana menika kala wau bubar mboten kanten-kantenan awit kula mireng dhateng pangendikanipun para sepuh ingkang sami ngendikaken piyambakipun wantun ngiklasaken negarinipun kangge kamuktenipun para Kurawa kalebet Paduka Kyai Prabu Ngastina supados negarinipun dipun agem dening Kyai Prabu Duryudana sakurawanipun piyambakipun trimah tapa wonten papan ingkang badhe katemtokaken. Kula nuwun sewu. Menawi Paduka Kyai Prabu menika mangke badhe nampi dhateng panjenenganipun para sepuh ingkang mekaten menika kala wau sepisan badhe cacat jagat menika. Utamanipun Alendra Ngastina menika badhe cinacating dening jagat langkung-langkung dening para kawula. Ora ana gunane Ratu Ngastina ing anggenipun sami mapan wonten ing sakiwa tengenipun anggen paduka lenggah inggih menika Wara Punggawa klebet Kanjeng Hyang Bisma, Kanjeng Bapa Penemban Durna, Patih Sengkuni tuwin ing Raka ing Ngawangga ingkang rinten panteraning dalu tansah pinaringan ganjaran dening Paduka Kyai Prabu supados samangke tansah saged anjejekaken kalindranipun Kyai Prabu Ngastina. Menawi paduka tumuli badhe rebah krana aturipun para wadul. Menawi paduka namung badhe rebah krana aturipun para wadul ingkang kirang tanggel jawab nuwun pangapunten wonten pundi jamak lumrahe negara kok dinehke wong liya mung perkara kepengin nyumurupi karo para Kurawa lan Pandhawa kepengin nyawiji nunggal tentrem nggone urip menika mboten badhe kelampah. Menika mboten badhe kelambah. Kula nuwun pangapunten Yayi. Rinten panteraning dalu kula menika tansah ngajab dumados ing Bratayuda menika kula nuwun sewu supados kula menika angojo-ojo Yayi Prabu sampun ngantos paduka menika jiring getih wedi mati nyumurupi pabaratan Tegal Kurukasetra nadyan ingkang kedah manjing wonten ing paparangan menika kadang paduka piyambak. Rinten panteraning dalu kula menika tansah ndedhegu wonten asta paduka Yayi Prabu Duryudana menika mboten wonten sanes kejawi namung kula menika nampi dawuh saking Yayi Prabu Duryudana
Benjang menapa kula kampatah dados senopati ngadepi kadang-kadang kula para Pandhawa kula mboten badhe ajrih. Nanging sabab menapa ingkang sekawit pasuryan paduka katingal bingar. Pasuryan paduka menika katingal mawa cahya sareng nampi pangendikanipun sesepuh. Ingkang sajakipun sakmangke ngetingalaken kesaenanipun sarana natahaken negarinipun dhateng paduka namung ngajab supados paduka menika dados nalindra ingkang jirih getih wedi mati kula nuwun sewu. Tiang sepuh kados mekaten menika mestinipun boten dipun midhangetaken pangandikanipun mergi kula nuwun sewu. Wong tuwa ning ora ngenggoni karo tuwane. Nuwun sewu. Menika wong tuwa ing ora nenggani karo wong tuwane sebab menapa kula matur kados mekaten ing mestinipun piyambakipun menika kraos dipun ayomi dening Paduka Yayi Prabu Duryudana. Nanging sajakipun boten wantun anjejekaken kalindran Paduka. Malah kanthi sarana natahaken negarinipun tiyang sepuh menika kala wau tumunten badhe damel kucem asma Paduka. Nuwun sewu Yayi. Cekak gampilipun menawi ingkang raka ngawangga menika tasih ketingal meger-meger cetha paningalku langgenipun nyawang gelaring jagat esming rembulan. Negari Ngastina menika sampun ngantos dipun paringaken nadyan namung sepalih, nadyan namung sakpra sekawan, sakpra 8, sakpra 16, sakpra 32. Menawi karna tasih meger-meger kula nuwun sewu, negari menika kedah dipun kekahi sarana muncrating maros pecating nyawa Yayi. Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Nuwun sewu nggih. Keparenga kula nyuwun wekdal sekedhap sajakipun wonten ingkang dipun semoni dening Nalindra Ngawangga. Nadyan boten nyebut nami ning nuwun sewu, kula wong tuwa niku aja kok disebut. Dibalang liring bae kula wis krasa. Rama Prabu. Menika wonten ing pasewakan sampun ngantos muja dhateng mubal babaling kanepson. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran sekedhap namung sekedhap kemawon. Raos kula menika menawi boten kula suntak menika mangke boten prayogi. Kula niku wis tuwa. Kula niku gampang nesu. Monggo nek kula niki nganti ora iso meper marang mubal babaling kanepson menika langkung prayogi lho nggih. Langkung sae nek kula isih matur nyuwuni dipalilah. Nek kula wis ora ngempet menungso ning ngajengan kula menika kula jangkah, kula larak, kula ora wedi. Rama Prabu, kula aturi sareh sawetawis sekedhap. Nalindra minulyang jagat. Nalindra sing pancen iso ngaba-abahi donya Karna. Kula wonten dawuh Rama. Kowe matur akeh-akeh ingkang lereke aturmu mau mbok tujokake marang anak Prabu Duryudana nanging kowe mbalang liring karo bapakmu ing Mandaraka. Kowe rasa dadak semon-semonan, coblaka wae. Ayo, kowe nyemoni aku to. Mbok anggap aku wong tuwa sing mamak mumuk paningalku, mbok anggap aku wong tuwa sing ngremehake marang derajat kanalindraning anak Prabu Duryudana. Mbok anggap aku wong tuwa sing jirih getih wedi mati kebukten aku natahake negaraku Mandaraka men dilenggahi dening anak Prabu Duryudana. Sarana nggonku pengin nyumurupi Pandhawa lan Kurawa kuwi rukun manunggal dadi siji. Coba aku tak takon karo kowe. Ngendi eneng jamak lumrahe wong tuwa sing nyumurupi anak-anake padha regejegan kok malah keplok-keplok bungah seneng atine. Ngendi eneng jamak lumrahe. Nanging aku tak takon karo kowe. Apa ana wong tuwa sarta kira-kira apa ana gumelare wong tuwa sing seneng nyumurupi anak-anake padha tutuk-tutukan padha regejegan mung rebut babakan kamukten. Apa eneh? Saiki aku takon karo kowe gawe wangsul napa takon kanthi pertitis. Nek eneng wong tuwa sing kepengin nyumurupi anak-anake do rukun kok ana menungso sing nyreweteh kaya bedet sewu nebo bategalan, ndrewili kaya grojogan ucape. Dianggep wong tuwa sing kepengin ngrukunake anak-anak mau dianggep wong tuwa sing kleru, apa kuwi ora menungso sing kepancingan jiwane iblis ya. Rama, sekedhap nggih. Kula tak ngunek-unekke anak kula mantu sing selawase urip ora tau munjung karo maratuwane. Ayo kowe muni yo, kowe tak unekke ngono arep nesu ya. Kowe tak unekke ngono kuwi arep nesu. Aku tak takon karo kowe, dek kapan kowe iki munjung karo maratuamu dek kapan?
Urung tahu ning aku nomboki uripmu iki ben dina tak andhan. Lah kok dadi kowe nyerweteh gunemamu karo Salya? Oh, Karna. Kowe iki ratu cilik kemlotak suaramu kaya wani ndilat besi abang, kaya wani mecah besi gligen. Memper kowe ora ngerti yo. Anakku Irawati kae diwengku garwa Tiyang Agung Baladewa. Nalindra ing negarane ora tau ketekan mungsuh. Ning karo Prabu Salya nyembah dlamaan. Anakku Banowati kae diwengku Nalindra Brewu Mbregedhu. Nalindra Kistra Prabu Duryudana. Anakku Nalindra Kistra Prabu Duryudana. Ning dheweke karo Salya ngajeni nyembah dlamaan. Lah kok bejo temen anakku Surtikanthi. Dipek karo cilik kok suarane ngungkuli watu keparat. Monggo kowe mbiyen jaman ngepek anakku Surtikanthi ora tok ewangi mbabah tembok mbrobos bethek ora kelakon. Lah kok dadi saiki ucapmu kaya ngono? Ayo nek pancen kowe wani tenan karo para Pandhawa. Lan tau tate kowe mungsuh para Pandhawa. Coba saiki aku tak takon karo kowe. Kira-kira upama Bratayuda kuwi dadi nek Karna kuwi dadi senopati ora wurung mungsuhmu Janaka. Ya ta? Ya ora. Saiki ngene. Tumeka wahyaning mangsa kala sesuk nek kowe dadi senopati Salya ijik urip nek nganti kowe iso menang karo Janaka tak dilatih dramaanmu. Rama Prabu, sekedhap nggih. Sekedhap mawon. Kula janjane niku ratu sabar ning gandeng weruh cangkeme Karna sing kaya ngoten niku. Ati kula kaya wis ora iso ngampet. Iya. Wani wae kowe. Yen pancen kowe kepengin golek mungsuh liyane Janaka, coba saiki kowe tak tantak utawa tak du karo Si Werkudara. Kowe wani? Kowe ora wani? Ning sumbare Narpati Basukarna persasat kaya wani belah-belahno jagat. Sumbare Narpati Basukarna persasat kaya wani ngidak dadane Prabu Salya ing Mandaraka. Saiki ngene, ora usah perkara kowe mungsuh karo para Pandhawa, ora usah ngalake kowe dadekke senopati mungsuh para Pandhawa. Nadyan aku wis gerang daplok Jambuluwanen, paribasan aku mlaku wis kudu dicagak nganggo teken. Kowe wani tak tantang? Iya, wani. Nek pancen kowe wani tak tantang, ayo. Rupak wani, jembar wani. Ora usah dadak kowe ijen, krubuten karo bapakmu Bathara Surya Dewa Cluthak kae. Aku ora bakal wedi. Nadyan Salya iki wis tuwa. Nanging ku mlawening tanganku ki nyampluk praupanmu ora sigar merapat. Aja dundang Prabu Salya ing Mandaraka Narpati Basukarna. Dedep-dedem perbawaning ratri. Kanana ing samyanya bawa kaperbawan dukaning nata ing Mandaraka Prabu Salya. Nalika semanten genya taring pangandikan kewan Narpati Basukarna parandene Sang Karna datan moba, datan musik nganti kaya pratima kencana. Kasaru geger njaba sami alok yen ta ana kreta ingkang mandhap saking Dirgantara. Praptaning rawuhing nata ing Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Mulat ingkang Raka rawuh nalika semanten kinarya lantaran sengadi ganya mapakaken keng Raka ing Ndarawati parandene. Laju lampahing Narpati Basukarna kondur marang negari Ngawangga. Koko Prabu kula ingkang badhe mapak rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Panjrah ingkang puspitarum sampun kula tamya karya bombong rasing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Mugi kasengcana anggen jengandika lenggah wonten ing datul ya negaring Ngastina. Inggih, wonten angestaken dawuh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabdiantul mersa paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Oh
ndadosaken kejut raosing manahipun ingkang rayi ing Astina. Rauh paduka ingkang sengkan datan pepuyan. Yayi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana semengko anggen kula ngabiyantur ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Mboten sanes kejawi amung mastuti dhateng dawuh pangandikanipun kadang kula Yayi Darma Kusuma sak kadang kadheyan supados sowan ngersa paduka Yayi Prabu Ngastina. Katuran pinarak ingkang langkung sekeca non ngestaken dawuh Putu Prabu Padhararja sak praptanira Kanjeng Eyang Mahatmur Siwara Bisma wilujeng bekti kula kunjuk Eyang. Iya wis pun Eyang tampa Kaki Prabu Ndarawati Padhararja sak praptanira. Kanjeng Rama ing Mandaraka winantu ing Suka Basuki bekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawa sami-sami nggih. Anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan paman kula sejenar winantu ing Suka Basuki. Kemarin kula ngaturaken bekti kula kunjuk paman. Kula tampi dawa sami-sami. Sasampunipun lenggah ingkang langkung sekeca. Menapa to darunanipun Diri Paduka Kanjeng Prabu kepareng rawuh wonten negaring Ngastina. Yayi. Ngambali atur ingkang sampun kula aturaken dhateng Saha Paduka Yayi Prabu bilih sowanipun ing Raka Ndarawati dinten sakmangke kinarya duta pengawakaning Pandhawa nanjaken perkawis negaring Ngastina lan Indraprasta sak jajanipun. Gandeng nalika semanten kadang-kadang kula para Pandhawa sampun utusan lan Paman Prabu Pancala panandiri gagar wigar tanantuk karya angka kalih rawuhipun Bibi Kunthi Talibrata wonten negaring Ngastina. Malah sakmangke dereng kundur wonten negaring Wirata. Andadosaken tuwuh tandha pitaken salebeting penggalipun kadang-kadang kula para Pandhawa tumunten anuding dhateng ing Raka Ndarawati. Supados sakmangke nanjaken perkawis negaring Ngastina menika dhateng panguwasipun para Pandhawa. Kanthi sarana Paduka Yayi Prabu menawi ngiklasaken Ngastina lan Indraprasta sak jajanipun menika wangsul dhateng panguwasipun para Pandhawa. Nawala pikekah ingkang sampun kula beto tumunten sakmangke kula aturi napak astani sumados sakmangke sageta kinarya pratandha menawi Paduka Yayi Prabu sampun ngiklasaken negari Ngastina lan Indraprasta sak jajanipun dhateng panguwasipun para Pandhawa. Duwe nuwun sewu Yayi. Sawanipun ing Raka menika boten namung piyambakan nanging kairing Jawata catur. Inggih menika Iwang Pikulun Narada, Iwang Pikulun Kanwa, Iwang Pikulun Janaka lan para Rama Parasu. Kinarya saksi badhe lumadining lelampahan babakan perkawis negari Ngastina menika. Badhe kaparingaken dhateng para Pandhawa menapa Yayi Prabu kekah cukeng sarta adreng ngekahi negari Ngastina lan Indraprasta. Tumunten sakmangke kula aturi paring dawuh. Nggih. Kanjeng Hyang Kados Sundi Putu Prabu elinga yen to Putu Prabu ngiklasake negara Ngastina lan Indraprasta lawan para Pandhawa bakal nuwak dumadining kurban ing mayuta-yuta ingkang bebasan ingkang ora ngerti pojok plereting kahanan kabeh padha slamet urip jiwana tentrem ana ing jagat. Nah yen to Putu Prabu mberung kelawan lelakonmu nggonmu nggondheli marang Ngastina lan Indraprasta bakal awuh kurban pirang-pirang yuta nyawa ingkang mati sia jroning Tegal Kurukasetra. Ora Bu, wonten dawuh. Dinten samangke kula nyuwun nawala pikekah badhe kula tapak astani supados samangke Jawata sami anekseni menapa ingkang wonten legetaning manahipun ingkang wayah Punduryudana ingkang rayi Ngastina Punduryudana Kawa Prabu Ndarawati. Tansah marpamoring sukma sinukmaya pinahya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping ngaluyup kocap kacarita nalika semanten nawala pikekah sampun dinastana teng Ngastina Prabu Duryudana.
kocap ingkang tansah mirengaken wonten saklebeting kedaton bebasan ingkang marajol saka sela-selaning garu. Nenggih ingkang ibu Sang Dewi Gendari dupi ingkang putra ngasta layang pikekah sigra manembah ngsmeng padha ngarsaning ingkang putra Patobat Duryudana anakku nggih. Kanjeng Ibu. Tobat. Duryudana anakku nggih Ca Bagus Duryudana. Apa ingkang mbok asta mau dadi sarana tentreming jagat ya nggih ngelingana. Yen to nganti lumaku perang gedhe Bratayuda Jaya Pinangun tan Wurka kowe bakal weruh adi-adimu bakal mblasah dadi korban. Mung manuruti karo kekarepanmu pribadi ya Duryudana slametna nyawane para Sata Kurawa. Slametna nyawaning para Sata Kurawa Elinganta rawing anak Prabu Dwarawati kuwi kinantenan jawata catur. Yen to sira kula balekake praja marang para Pandhawa tartemtu padha bakal tentrem nereng sambi kala nggone padha urip tembayatan. Kanjeng Ibu sampun kuwatos. Nawala pikekah menika badhe kula tapasani. Ngastina badhe kula wangsulaken dhateng pangaosipun Pandhawa jumbuh kan menapa ing dados pangandanipun Kanjeng Ibu Gendari Patobat ngaturke panuwun ya nggih. Dayang pak pong bolong kali cedhe sapa sing gawe Duryudana ulun Sang Hyang Bathara Narada Sang Hyang Bathara Kanwa Janaka lan Rama Pararsu wis nekseni apa kang dadi pangandikaning nata Ngastina Prabu Duryudana ing bakal balekake negara Ngastina lan Indraprastha sak jajane marang panguwasaning para Pandhawa kang mengkono padha lestari urip tentrem ana ing alam padhang ulun kondur ning kayuwangan tegese Bratayuda cabar ing gawe ya nggih. Yayi Nawala pikekah tumunten dipun liling-liling kula nuwun pamunten sampun dipun surasa menapa dereng kantun Madika Yayi Prabu pratrita paasta wonten ing ngandhap piyambak menika dadya sarana anggen Paduka sampun kepareng-paring pangandikan tuwin sampun dipun sekseni jawata catur bilih negari Ngastina lan Indraprastha badhe kawangsulaken dhateng pangaosipun para Pandhawa ora sudi taunana windanana ora bakal balekake. Kula ngucap negara tak balekke merga Kanjeng Ibu tesih lenggah teng mriki. Dewane isih padha nganglang wonten negari Ngastina. Ning gandeng dewane wis minggat. Kanjeng Ibu pun boten wonten. Negari Ngastina bali wonten ing panguwasaning para Pandhawa. Mangsekseni ucape Duryudana. Ngastina Indraprastha bali ana ing panguwasaning para Pandhawa. Glundung ndase Duryudana. Kurupati. Jagat wasisaning ubud ora wayah plura jagat Duryudana. Ratu lenggah Siniwaka kuwi yen ngucap dipetung dhisik ya nggih. Aja waton bisa paring pangandikan. Kawetu ucaput pangandikaning Putu Prabu Ngastina yen to bali ning negara Ngastina marang panguwasaning para Pandhawa. Yen to wis gumlundung sirahe Duryudana. Mara kakirungokna. Kurupati Jaka Pitana midhangetna ingkang tetela ngantariksa katon kumrusak kae dudu udan dudu barat. Nanging kae swaraning para dewa lan para widodari ingkang padha nekseni marang ucape Nalendra Ngastina.
sampun paring dawuh mekaten menika tumunten badhe kelampahan. Sampun ngantos paduka paring dawuh iki mekaten monggo kula aturi njabel sumpah paduka mekaten menika kala wau. Panjenengan kedahipun priksa bilih ingkang Eyang Talkanda menika pandhita ingkang boten nate kelepetan dedosan. Sak ciptane dadi sak sedyane ana menapa dipun ngendikaken tartemtu badhe kelampah. Menawi ngantos ingkang Eyang Talkanda menika nekseni sumpahipun anak Prabu Ngastina. Oh, kula kuwatos, Ger, kula kuwatos. Nek sampeyan kuwatir mang meneng. Rasah kokian gunem sing tanpa guna. Taunana Windanana. Negari menika mboten ajeng kula balikke wonten panguwasaning para Pandhawa bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Yayi. Menawi mekaten Yayi Prabu badhe ngekahi negari Ngastina. Sampeyan niku ratu tuwa budhek. Kula wis kandha, negara niki mboten ajeng kula keke sapa-sapa. Mboten ajeng kula wenehke sapa-sapa. Sapa iso lungguh dampar negara Ngastina? Monggo yen wis glundung sirahe Duryudana niki sing dadi sumpahe Duryudana. Nunus curiga keparengipun kula wis ora mbutuhke duta saka Pandhawa. Kula wis ora mbutuhke Ratu Ndarawati. Nuwun pangapunten, sampeyan lunga napa mboten? Sampeyan sing gawe susah atine Duryudana mung perkara negara dijaluk marang panguwasaning para Pandhawa. Sampeyan ora gelem enggal lunga saka Datulaya negara ing Ngastina. Kula mentala karo kadang kula piyambak ing Ndarawati. Yai. Taunana Windanana menawi kula dereng nampi pangandika paduka ingkang cetha bilih negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa menapa dipun kukuhi dening paduka Yai Prabu nuwun sewu. Kula mboten badhe kesah menawi jengandika mboten kesah saking negari Ngastina. Kula badhe mentala dhateng jengandika nate Ngastina Prabu Sri Bathara Kresna ingkang kula anggep mungsuh wonten negari Ngastina mriki. Koko Prabu. Kresna sinayang manggelung mintonaken dewi kramanira. Kang mitran ning asta aneng asta. Rekatak ngunus curiga Sanata Prabu Duryudana. Nalika semantenipun agar-agaraken ingkang Raka Nalendra ing Ndarawati. Prayitna nata ing Ndarawati sigra mantram Triwikrama. Kacarita wonten paningaling nata Ngastina Prabu Duryudana. Wonten sisih kiwaning nata Ndarawati ana Janaka 1000 mentang gandhewa. Kaya arsa ngranjap saliraning nata Ngastina Prabu Duryudana. Sisih tengening nata Ndarawati kaya ana Werkudara Mandhe Gada Rujakpala. Kaya arsa gecek meskakaning nata Ngastina Prabu Duryudana. Sumrebet kang panon dawah kalenggak dataning Ketpurwa Dasina dadya rayongan. Wilujeng nggih. Paman Prabu Salya inggih. Kok mboten mlajar? Ya ini kok mlayu-mlayu. Menapa sampun jamak limaringipun tata cara enggal negari Ngastina? Tata cara ingkang pundi? Tata cara menawi wonten tamu tumunten dipun tinggal lumah-lumah. Nuwun pangapunten. Nek liyane Salya mestine ora padha ngerti, ning nek kula ngerti. Ratu pinter niku mboten kaya Ratu Ndarawati. Pintere nyulap. Wonten sisih kiwa panjenengan ana Janaka cacah 1000, nggawa gendhewa kaya areng ngranjap Ratu Ngastina. Sisih tengen panjenengan ana Werkudara cacah 1000, gawa gada kaya areng gecek mestakaning Ratu Ngastina. Mula anak kula Ngastina tumuli ambruk semaput. Madang ramadang semaput.
Mbok sampun ngaten to. Panjenengan menika Nalindra. Nalindra tuwae apa ya sakarepe dhewe. Wong pinter kok kaya ora kaya Nalindra Indrawati anak kula Prabu Sri Bathara Kresna Dasar Wasis pinter. Kula mbiyen dek enom nggih kaya sampeyan kok nggih. Lho, menapa inggih? Inggih, pinter nyulap. Lho. Pinter nyulap. Inggih, panjenengan mboten ngertos. Kertas menika saged dados harta. Lah, malah kula dereng ngertos. Lah mboten bakal kula wenehi aji-ajine sulapan kula. Inggih. Badhe ngrembug menapa malih? Anu kula nadeng nyuwun prisa nggih. Nyuwun prisa menapa? Bratayuda sesuk niku dadi napa mboten? Nyuwun pangapunten, kula menika sanes dewa. Mila menawi panjenengan nyuwun prisa dhateng putra Indrawati, Bratayuda sesuk menika dadi menapa mboten? Kula menika mboten ngertos. Mboten ngerti? Mboten ngertos. Wah, nggih sampun. Dipun menapak-menapakno nek jeneng wong ora ngerti iki dipaksa ya tetep ora ngerti rak ngaten to. Inggih. Lah inggih, wis mboten napa-napa. Ning upama Bratayuda sesuk niku dadi upama lho. Inggih. Anak kula Kurawa mungsuh Pandhawa niku upama dadi kira-kira sing menang sapa? Sing menang sing apik, sing ala sing kalah. Monggo sing ala Kurawa tegese sing menang Pandhawa. Lah nek ngoten Bratayuda dadi. Lho. Weh lah kejeglong aku. Kula menika wong tuwa kok dijak rembugan menika kula mesti iso ngalang-alang. Inggih. Ratu pinter kok kaya ora kaya anakku Ndrawati. Dasare ratu pinter. Nun sewu garwane tak tasih 3 to. Ha inggih, iso kok ora apa-apa. Iso tur dasare ya sembodo niku mboten napa-napa. Inggih. Lho niku siji mawon. Mboten pengen kados kula. Ah iya. Ngebak-baki pikiran. Lho menika nek dibojoke kaya sampeyan upama bojo kula telu niku ya wis pro tanpa guna. Lho. Sebabipun Lho mboten ajeng bloko nggih kula niku wis tuwa. Wong wis tuwa niku wis ajeng napa? Inggih. Mboten kados sampeyan pinter, enom, tur dasare kondang. Wah, jagat niku kaya diemperi. Ya nyuwun pangestunipun Paman. Nggih, mboten dados menapa. Namung menapa kula menika sampun nangis dereng. Tembungipun mangke. Wah, janipun ajeng kula wolak-walik. Nuwun pangapunten nggih. Menawi sesuk Bratayuda dadi kula tak titip. Lho, titip menapa? Kula titip anak-anak kula anakipun Madrim. Nek kula sedewa inggih menika lare lolo. Wiwit melek weruh padang hawa sampun dipun tilar dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pun Pandhu kaliyan Madrim seda kunduran. Lho nek kelingan kula sedewa niku ati kula keloro-loro. Inggih aman inggih. Sampeyan mboten sedih? Mboten. Ingkang sedih menika panjenengan kok sedih kok dadak nular lho. Lho, biasanipun kula niku nek nangis terus panjenengan mresani ingkang paman muwun menika terus panjenengan melu nangis. Kula menika awis-awis nangis. Oh, lha nggih sampun. Benten kalih kula niku mata yuyu. Lho, tegesipun roh napa-napa niku gampang nangis. Oh, inggih. Langkung-langkung meruh upami wonten setunggiling pawesti ingkang dipun tilar guru lakinipun menika kula ternyuh. Tumunten kepengin ngayomi. Panjenengan kok werna-werna. Jagongan karo anak Prabu Ndrawati iki seneng. Inggih, Paman. Inggih. Binjang kula mangsa saderenge Bratayuda kula tak dolan teng Ndrawati. Lah monggo. Mboten menapa-menapa ning kula repot. Bola. Kados wekdal ingkang sela saderengipun Bratayuda. Inggih. Badhe ningali kelangenanipun anak Prabu Ndrawati. Lho, panjenengan prisa kelangenan kula lho. Lho prisa kutut. Nggih to? Kutut. Inggih. Kaliyan kuda. Lah inggih ning kudanipun sampun telas. Oh iya. Kantun kutut. Kemawon sampun mboten mungel. Ageng menapa mboten dipun pejahi kemawon?
Nyatanipun kututuramu niku dadak diwet-wet ora paman. Menika perkawis ingkang wigatos. Monggo. Kula aturi nerasaken nanjaken dhateng anak kula ing Ngastina inggih menika anak Prabu Duryudana. Sepisan malih kula titip anak kula Negara Sedewa nggih. Inggih paman kula tak bali teng Mandharaka trima ora weruh kalawan kahanan iki. Nggih sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka paman Prabu Salya. Inggih matur sembah nuwun. Padha arantena becik besok amandhem baris kang prayitna besok amandhem baris kang prayitna Paman Sengkuni Burisrawa wonten dawuh geger negara Ngastina bareng aku metu ning alun-alun lha kok jebul ana menungsa sing murang tata lho sinten Mas lengganamu nggih lho lengganan kula sapa gedang karang ana ing kreta anggepe iki ning negara nenek moyange apa piye ning negarane leluhure apa piye mesine kudu ngerti tata krama ing atase dadi kusiring duta kok ora ngerti tata krama tanpa mudhun saka kreta setyaki lengganamu ladal panjen menungsa ora tatanan suwe banget ra ketemu karo bungkik Kek bungkik dadi kusir wong gedang krang ning dhuwur ora medhun iki. Ayo ngombe anakku. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelarira wang-wang Kek Kakang Burisrawa, dian suaramu ijik gedhe. Adalah. Suwe ora ketemu karo aku, kowe mrene dadi kusiring kok ora Bindrawati. Nek ora yo nganggo sopan ki Setyaki. Kowe gedang krang ning tengah-tengahing alun-alun dadi tontonane wong pirang-pirang glerang-glereng. Medhun. Nunggu marang Koko Prabu Ndrawati medhun kowe iki ngajenono karo kakangmu medhun iya medhun iya syukur kowe kualat kowe nek arep mancat mripate ndelok sing arep dipancat arep mancat kok mripate mentelnge aku
tatu ora garesmu ora apa-apa. Kowe pancen wong atos. Ana apa Kakang Bresrawa? Kandheng kowe suwe ora ketemu karo aku. Ayo ngombe yo. Kowe mbiyen senengane ngombe karo aku, jaman cilik-cilikane nek bar kuwi terus gelut ramene ra jaman-jaman. Terus ora ketemu suwe banget. Yo. Aku nggawa congyang yo. Oke. Kakang Bresrawa, apa aku wis mandeg nggone tumindak kaya ngono. Ora usah sok suci kowe. Eling ngono. Tembunge wong tuwa-tuwa mbiyen. Urip ki mung mampir ngombe. Aja sok mandeg. Engko ndak ngrekoso. Mula ayo ditutuk-tutuke. Aku wis ora ngombe Kakang Bresrawa ki. Ora gawe gelane wong tuwa lho. Ado-ado aku saka kono mlayu mrene mergo kangen karo kowe kepengin sambet jago ngomongan sing apik-apik. Wong ngomong kuwi ora disogok nganggo kaya ngene iki omongane ora kendel. Kowe ya iso mbukak apa sing tok singitke ning atimu, aku iso mbukak apa sing tak singitke ning atimu kabeh los. Loro-lorone ora ana sing ditutup-tutupi. Ayo. Aku sik ya. Aku wis ora. Aku sik. Separo ku gek kowe men gayeng. Aku wis ora aja kaya ngono. Kowe nek ketemu karo kanca kagem. Rawani ora ngene iki. Ayo ganti kowe. Wis aku ora. Kowe ora ngono lho. Ora gawe gelaku lho. Aku mrene mau nyaut iki nang warung. Meng supaya iso seneng-seneng karo kowe. Ayo, aku wis ora. Ki, kowe aja gawe mangkelku lho. Ayo. Ora, wis ora. Wah, iki jan jirane kok. Tandake, ndeno. Engko nek butuh kowe omong karo aku atuku kowe ra. Aku nameng tuku kaya ngene iki. Oh, kari sithik tangenge aku wong tepo-tepo. Hari seprapan minggu anget-anget ora adem kok, ora adem kok. Gua anget-anget tok meng awake gembrobyos. Aku wis ora. Wah, kowe ora gawe mangkelku lho. Kowe aja kumuk, kowe aja pamer duwe kowe dadi kusiring ratu terus nang kene kowe wong semuci suci, kaya wong resik dhewe. Kowe kelingan jaman biyen. Kowe anggere ngombe bareng karo aku terus gelut ramene ora jamak. Lah kok saiki kowe ngowah-owah ya dan. Padune kowe jireh. Padune kowe wedi. Padune saiki kowe mikir yen to karo Bresrawa. Wis ora wani karo aku. Ketite kowe tak jak ngombe supaya kumrangsang pikirmu yen wis kumrangsang mengko bakal bisa gelut. Nek wis ora wani gelut, Senopati model piye kaya ngono iki? Senopati piye kaya ngono kuwi? Kowe wong cilik getih wedi mati mule kaya nganggo jarik pupuran mero-mero ngono. Wah! Wah!